baskom malah sini oke. Harap. Bun! Ada yang dia? Arep dolan. Wis mangan dong. Urung Bang, arep banyak. Ora mangan sih. Balik sok mangan. Aku tak mangan kene ya. Segone sik ra. Tak utang. Lawe pedes. Aku mancat lho. Yo sana, tak balik aku. Balik oh. Ngono mau mbok celuk. Salahmu mampir. Apa iki? Hah? Oh, sego. Nek lawuh. Oh iya, Bang. Dolan. Kayaknya apa mampir kalau celuk? Ngono. Arep nyenek gotri. Kau triok mbok pilih lho. Lah, Badal ha. nomor 14 nek. Ora enek. Dot. Baut yo ora duwe. Ora nek kabeh. Kunci 19. Kunci solongan silang. Apa enek? Enek entot gelem tot. Ganggu. Aku dandane ondaku rusak. Lah nyapa ndamu? Baute ra enek makane tak jaluk nih kowe. Aku ora ndek apa-apa. Hmm. Eh. Ngombe sik. Lo yang ngambil baju putih ya? Loh, tuh ikut entek. Mbak pangan nih? Hah, lagi apa mbak mati? Banyak. Halah. Kecil lo benar no? Masuk di pamasek. Iya ya.